Assalamualaikum bose, monggo sugeng rawuh para sutresna ingkang pinaringan karaharjan lan sami kala Mbak Gowang niki nembe ocek-ocek buah iki krai jenenge. Niki krai sak menten niku 10.000 tenggen kula niku sing lagi viral regane niku timun. Timun niku sekilo niku tekan 14.000 15.000 bayang. Sekilo niku isine sekilo niku paling banter niku isine ya paling cili-cili sama menten-menten cili-cili nah timun niku paling isine niku sekilo niku sekitar tidak salah hitung ya 7 tidak niku regane pun mandi ini kira tak tanduri kerai di rumah niku tidak bareng pakuan tak tanduri kerai malah murah nanas samenten itu cuma 3.000 nanas ini nanas madu kula memakai nanas madu itu ora iso gede cilik-cilik nang legi nyai nanas ini ngeten niku ribet tak ocai pisan iku ya urung resik. Sek. Enggak yo dograk-dogri kayak ngrasakno. Ini kok yo tinggo mucahe kok yo dograk-dogri. Kena tangan gamane kok yo ketul yo bar tak posek bering kok yo ketul landep wah landep tenan iki diubeng sret menten niku nanas tenggen kula niku 3.000 lan niki kula rek dodol ya paling ora nanas itu niki kula rek dodol nggih 4.000 wae wis ora usah larang-larang tamek badi 1.000 wae oh niki kaocane nanas lagi mawon iki teko ke pasar iki kula sing rada murah iki malah semongkon angger larang ngeten iki biasane timun rek larang niku di borong karo MBG niku MBG jan wah wis ini nalika MBG niku cah sekolah kae 3 minggu niku buah niku ya rada murah 3 minggu cah sekolah niku ora bisa mangan MBG apa ABG ya kula ki seneng nanas madu ngeten cilik nang legi rek nanas sing gede ngono ki rata-rata niku mboten legi asli mboten legi jenenge tuku buah nggih ngeten iki lho buah niku lumrah dene madang iki untuk elek untuk apik niku ngoten niku kula komplain karo bakule tau komplain kula Mas, alah,
hampir ini sing tak tuku do bosok lah kula milih niki nanas sih kadang nak ngene jerone yo gabi. Jawabane piye? Yo biasa jenenge buah bosok ki biasa. Lah kowe lek tuku watu yo ora bosok. Wah. Ora anggere iki tuku buah nganu yo biasa mah. Kena sing penting iku kena di urek di rumah. Mungkin adole ya rada nganggo belah. Adole sak iris niki pira lek sak iris niki ya 1000. Payu lek ora payu tak do rujak kula niki gampang mau. Jelek membeli buah ini jarang. Kalau dodol rujak ini sing tuku buah bijenan ini jarang. Yo no nanging jarang. Bagian besar yo tuku rujak lek gua. Ning desa guys, ning desa iku yo beda karo jualan di kota iku beda. Ning desa iku daya beli dari masyarakat iku yo ora kaya ning kota karena peredaran duit ning desa iku yo ora kaya ning kota. Ning kota pabrik akeh, perusahaan kantor akeh. Kok akeh peredaran duit yo. Iya. Peredaran duit yo. Yo ki mang nemok ki mang. Nemok kuwi lho bayem karo. Iki yo bakul nemok sak gendel. Sak men sak unting lho. Kecer ngono ki bakul iki tak jiko ae paling minggu tak gledakno ya ora dimasak. Nek ning desa niku dodolan ora gelem nglayani dhuwit cilik ini ya ora entuk dhuwit. Makane kula lek dodol ning desa niku sampean tuku pira tak layani. Lek tuku rujak ya pira lek sak porsi ngono. Kadang takok ngoten niku tak sawuri wis to. Kowe tuku pira ae oleh 1000 oleh 2000 oleh 3000 oleh 5500 wis tuku pira ae tak tuku. Tuku akeh entuk akeh, tuku sithik entuk sithik aku lho. Enak tadi dodolan kali itu. Ki apa ya untuk bathi lek kowe ora entuk bathi piye ora entuk bathi ki ora iso kulaan aku. Tetep oleh bathi. Sebab rujak itu kan ya dari apa ki usaha sendiri, kita kulaan di pasar sendiri. Maka dikira-kira to. Ngirise iku dikira-kira. Ngirise iku dikira-kira ngirise buah, kirane buah sing larang ya dikei saithik. Ngono kali kirane buah iku sing murah ya dikei akeh. Di bengkoan, guys. Nah, bengkoan iku ning nggonku sekilo 7.000 bengkoan. Anyar iki, naik bengkoan anyar iku gak lagi. Kebanyakan bengkoan sing anyar ngene iki rasane ora legi sebab bengkoan iku legine wis nginep. Nginep sekitar seminggu apa 2 minggu bengkoan iku baru ana rasane legi. Karena sejenis umbi-umbian iki.
aku dodo rujak ngene iki ya suwe guys, ora trimo sedina rong dina suwe. Sebelum ada media gambar ya HP urung enak lho aku wis dodo rujak. Lali. Koang saya tadi beli sekilo setengah. Aku dhisik pertama-tamane HP kalau apa sing urung Android sing HP lagi halu sungut ngono kayak aku. Aku kan belum punya nganu. Urung duwe apa jenenge? Motor aku wis tak sepeda dodolan. Aku kulaan yo numpak sepeda. Aku nemu HP ngono kuwi bolak-balik kae. Ya rusak bobrok ngono kuwi. Ning dalan kuwi esuk ngono kuwi aku budal ning pasar. Tak kena sapa ngono yo. Akhirnya digenteni bocah-bocah ngono kuwi zaman semono yo. Tahu payu digenteni piro yo. 50.000 piro ra ro. 50.000 pokok ana 50.000. Wong enak digenteni 10.000 kok. Tak kekno tanggo apa. Pertama HP muncul sering nemu aku. Ini tak irisi lagi guys. Kenan kok jumpa-jumpit aja ngerasakno kok. Jumpa-jumpit iki bahaya. Ngiris tangan. Hari ini nanti saya akan membawa dari rujakan. Pertama nanas bengkoang, semongko, kates, timun, blimbing, dondong wis iku wae aku gawe kuwi wae. Dan terlalu banyak macam buah bingung aku kadang dodol. Lho ini iki cepet ketul guys. Nanas itu tajam sekali. Pesone kudu tajam nanas itu. Kalau Anda tidak terbiasa ngoceki nanas itu tangan itu ajus ngoceki ngene tok nyekel ngene. Iki tangan iso nerancang. Sing keri apa iki? Keri. Oh, alah. Panganan teri ya aku paling geting teri iwak laut cilik-cilik sing dikeringno teri lah wis ra tegas masalahnya wis tuwek ngene iki lho guys wis to mangan iku ora ngrasakno mangan atas titik ora tegas untune lidas sing untu ora duwe linu kabeh. Dhewe ditukoni karo bojone bakul baso kena apa ya ten kena kanker iku lho karo operasi lek kudu bojoku kepengin kaya wong nyidam ae kepengin mangan dari rujak entek kepengin tuku sambel itu sambel ya oleh sambel tajur tuku sambel 6.000 oke kena kanker
kanker nganu, kanker apa? Kanker rahim. Mbak Yuku sing pertama juga meninggal kena kanker rahim. Kanker rahim itu disebabkan ya rata-rata disebabkan lho ya. Makanya wong wedok kudu tahu tanggal ini. Kanker rahim itu disebabkan gonta-ganti pasangan. Itu disebabkan baik itu laki-lakinya yang gonta-ganti, baik perempuannya itu bahaya. Ada itu wong lanang ku sering gonta-ganti wedokan, gonta-ganti pasangan alias demenan. Iku lek duwe bojo ngono kuwi sing ning omah iku sing wedok ora ngerti apa-apane, akhirnya bisa mengakibatkan penyakit yang ditularkan kuwi rata-rata ngono. Nah, kan ojo geragas ngesake sing orang tidak tahu apa-apa ning omah kena penyakit kanker rahim. Itu disebabkan kuwi rata-rata. Sakno sing ning omah ora roh gawane iki moro-moro kena kanker rahim kaya Mbak Ayu sing pertama wis ninggal iki suwe kena mati tak awake sampean ora buru-buru mati pirang-pirang tahun mati ora urip kaya ndiliki piye ya lanangane ya kaya ngono kuwi ya piye. Karena sudah dijelaskan di dalam Quran itu sudah dijelaskan musibah yang menimpa manusia itu disebabkan karena dari pola tingkah manusia itu sendiri. Jadi kowe nek musibah itu dieling-eling dikarenakan apa pola tingkah dhewe. Jadi musibah itu bukan dari Allah, bukan. Kalau dijelaskan dalam Quran itu seperti itu. Tuhan Allah, karena Allah itu tidak pernah menganiaya terhadap hambanya, tidak pernah. Hambanya itulah yang menganiaya dirinya sendiri. Musibah apa ae kowe kena penyakit, kena kanker, kena apa ae eling-eling. Musibah yang menimpa dari manusia itu diakibatkan dari pola tingkah manusia itu sendiri. Quran itu mesti bener. Ini loh guys, ngocek buah ini suwe ini paling ora 2 jam aku lagi bar. Wah, bar geletak engko nyambel. Loh nyambel wis diingin oleh iku lak sing nyambel kowe, sambele kan 2 toh. Iku sing nyambel adonan gula. Iku ana engko nyambel lomboke. Nyambel lombok itu ya harus dadak. Kalau punya koklas lombok dipetiki ngono kayak koklas, karena seger lagi nanti dindingnya ya penak nyeng. Nah masak pentil ngono kok 4.000 lek apa payu ora apa-apa sabdul rujak. Aku biasanya bakul rujak, orang bakul buah. Kalau saya bakul buah tidak beli seperti ini. Kalau saya bakul buah, saya membeli buah yang saya iris kira-kira itu
soto iris itu harganya 3.000-an. Saya aslinya tuh bakul rujak, nanging tak kowe kepengen nempel buah iki yo tak kei ngono wae. Sing paling lama itu ngoceki nanas. Sekali lagi tadi ini kowe tak duwe pasangan iku yo memangnya gak suka gonta ganti pasangan. Yo ngono kuwi mau akibate. Canggonku kuwi sing kena penyakit aid sing mati ki jagatan. Enak. Penyakit aid. Bali aku kan ora trimo kenalanku gak trimo wong biasa-biasa, dari orang kesehatan juga banyak. Ciri dari penyakit aid, ciri-cirine lho tak dono yo sampean yo. Saya ini juga dikonfirmasi, diberitahu oleh kawan saya dari kesehatan. Ciri yang paling mudah kena penyakit aid itu tak dono cirine. Cirinya apa le? Kalau ada gatal di pinggang, ini pinggang lho. CC ono iklan. Kalau ada gatal di pinggang, dan gatal itu ngemu ngono kan lho, apa jenenge? Gatelnya getel kan melenting-melenting, pokoknya gatel ngono kalau mborok cilik-cilik ngono kalau gatel. Lah iku tidak bisa sembuh-sembuh. Lah itulah penyakit aid. Tak ngerti kowe. Tanda-tanda penyakit itu yang pasti seperti itu. Gatal di pinggang mubeng ini sak mrene kadang-kadang. Ora iso mari. Iku tidak bisa sembuh gatal itu. Merkunyoh cara mono ngono. Ikulah tanda-tanda penyakit aid. Wong kancaku sekolah sing mati ya loro kok, ya kena penyakit ngono kuwi. Delalae jenenge ya Joko kabeh. Kanca sekolah. Lah geragas senengane demeni karo sing ora halal, padahal ya duwe bojo lho. Matine mulih iku dibungkus karo plastik kok kedokteran. Aku yo ora nglayat tau tekan. Makanya bila Anda di rumah ternyata kamu punya penyakit gatal merkunyoh ning pinggang, wis yo kuwi kowe kena penyakit lain. Wong aku wis kayak ngerti yo kancaku kok, kancaku dari kesehatan kuwi. Iku yo gagal itu obat no nganti entah obat rong kerenjang orang arah mari. Menggerogoti kekebalan tubuh, akhirnya kue loyo mati. Wong akhirnya yo mati le padha ae. Iya, kabeh semua orang yang mati itu sudah menjadi kewajiban. Kalau kita mati dengan cara yang baik, dengan husnul khotimah kan yo nantinya juga nih kono itu juga tidak mengalami beban. Nah ini melon. Nah ada melon itu rada murah dengan melon ini dino melon di pasar rada murah. Biasane ini lho
hari-hari seperti ini sebelum ada NPG, hari-hari ini loh ya. Biasanya buah ini yo saurunge ana NPG itu wah murah lho, mumbruk. Jadi setelah ada NPG itu buah ini orang masalah buah tok apa-apa yo larang menjadi mahal semua. Dampaknya apa lek NPG kok bisa mahal dari semua bahan-bahan pokok itu? Dampaknya apa tak dono? Penyebabnya apa? Penyebabnya ya, pembeli dari MBG dia kan dikai duit kalau pemerintah itu iku lek tuku barang ora dinyang piro ae dituku, enak piro ae dituku. Makanya akhirnya pedagang itu yang krek-krek gitu. Pedagang itu yang krek-krek nggo apa tak dol murah wong dari MBG saja wani larang. Akhirnya mau nggak mau yo masyarakat itu yo harus mengikuti harga dari MBG tadi. Orang ngeluh wis aja. Dan program opo ya mereka dibagi duit ngono cah akan membawa dampak positif pada masyarakat. Mau dibagi duit loh, dia akan membeli barang, bagi makanan sing tuku oh cah. Makanya hati-hati ya guys, kamu jangan bergonta-ganti pasangan, bahaya. Dari efek kecilnya tadi, dari pasangan Anda yang tidak tahu apa-apa akan kena kanker yang namanya kanker rahim, yang itu juga berbahaya. Yang kedua, Anda bisa kena tertular HIV. HIV ini penyakit sing ora ana tambane. Kata Nabi, semua penyakit itu ada obatnya. Ada kata Nabi loh, cuma obatnya orang dipedokno, orang ditemono sampai sekarang. Dan Nabi itu mengatakan semua penyakit itu ada obatnya. Makanya kalau kamu sakit, berobatlah kepada ahlinya, ahli pengobatan dulu. HIV itu rupa-rupanya itu orang ono sing bisa menemukan. Iki semongko guys. Nah iki semongko iki guys murah iki aku tuku nih. Semongko iki lagi musim semongko iki regane oh abang. Harganya 1.500 loh. Imang sing asli harganya 2.000. Gandeng aku lengganane bendino. Gandeng aku ki lengganane bendino iki mau kita nyang kok ya oleh. Nyang teh oleh 1.000 aku yo ora entuk apa-apa ngono paling berarti tuku ndek yo 1.000 berarti tak tuku 1.500 ben entuk 500. Semongko inul guys iki cilik nang legi beda karo sing semongko iki nek ning nggonku jenenge semongko ini beda karo sing semongko gede larak-larak kae to. Kayak gede nanging ora legi. Nang tak inul iku cilik nang legi. Nang wong sing tuku buah yang pasar iku ya ning jero nggone ya kadang-kadang oleh apik, kadang-kadang oleh elek.
pepaya pepaya iki mau 5.000. Aduh kuning dampot jadi semongko kuning katanya diancuk nanu teh ini lu kata sekali pohon dia malah dia sini rugi aku ini dia dampot kali sebab lek kata kuning ini ki malahan kata sih itu rata-rata tak dol ku yo anu ki apa ki jenenge pembeliku ki komplain iku kates pakan manuk kok mbok tuku elek ngono aku mare tuku kates iki ora oleh dibuka jerone iku ki padahal manukku ki ora doyan kates aku kok jerone kates pakan manuk aku mumet aku ngrasakno iki lho 5.000 kudune tak iki sesuk rasakno kowe mus rasakno mut rasakno kowe ekom rasakno kowe kom satun jenenge rasakno alehno kowe kan kurnia opo kates kuning aku jane nek rasane iki sama saja rasane iki legi iki cuma kates sing jenenge kates murni aku lho nanging maleh nek kates bukan kates purnia ngono kuwi ya biasane kuning ini iki lenyek dadine lenyek dan dhek kates wis rajan maleh kali purnia niki dhek iku ora lenyek karakter iku apa ki jenenge karakternya kenyal iki sing cuma maleh nanging kok nganu ki yo sing tuku ki yo mesti yo kates pakan manuk sekian dulu ya guys aku tak nutup gaweanku karena masih banyak dari pekerjaan saya gitu tak tutup nih akhirul salam dulu tuh sampe nikahe ora kroso aku